kan esemu lumantar Mbak Wiwit. Kalunge tulisane Wiwit. Yo awas sih. Lah aku ngingeti. Lah wis lali usik mesenke ya kowe lho. Ngingeti aku guru ngingeti kalunge iki apik tenan. Alah, kalunge apa kalunge? Kalunge lho. Aku nek babakan liyane iki aku ngur kalunge. Aidan. Patar sebadu nih deh ya, oke menikah kebarang ngelajeng akan suka panglipur lumantar sama Desi. Nanti coba nengipun doayu Deslin Revina sama Desi. Yo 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 yo. Ora pak tok penak. Lah piye? Penak nang kene. Heeh. Oh, nang kono rada wedi piye lho Mas. Ngoten Mas. Oh, wedi karo tukang son. Nggih ngoten, ampun dinggo. Mabape bali engko. Monggo ngaturke uluk salam sik bar iki ngaturke lelagonan. Sak jaringipun assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Apa to Mas? Kordene. Heeh, nganggo korden Kak Ali. Nggih ngaturaken wilujeng siang nggih Mas. Iya, wilujeng lelenggahan kanthi skeco sing mirsani campur sari Ma Desti musik. Saking Karang Bangun. Karang Bangun pimpinane. Ini adalah asuhan dari Mas Bowo Jambul. Kok asuhan to mbok ya kan sing ngasuh kono, asuhan. Anu to, kowe diasuh to ya. Murah sopan. Mbak Deslin. Nggih. Awak dhewe ditunggoni seniman-seniman kondang iki nang ndur panggung iki. Uh-huh. Mas Slamet iki diaturi Bowo. Oh, aku wis banget gak ngono Slamet Bowo, Mas. Wedah. Sik niki mangurepke. Nggih. Ora Bowo mak nyanyi. Medun. Eh, monggo. Monggo. Monggo, monggo. Anu. Mas Slamet Bowo sik. Ki sliramu dipirsani piyayi kata. Suarane terbaik ditokke. Nah, nggih. Mas Slamet. Kekinclongen mike kok karo wong iki. Mangga, bawane napa wis manut? Slendro, Mas. Slendro, slendro, slendro. Ambil napas. Slendro ora iso ya wis pelok, pelok, pelok. Pelok, pelok. Iya, pelok. Anu mohon anu dinyalain, Mas. Lampunya lampune durep ne maksude. Oh, wis. Oh. Ya. Mangga. Mangga, mangga. Ya. Iya, maskeran ya. Masker bengkoang oke. Okay. Ya. Mingkar mingkurengu. Apike yo, Mas. Ya Allah. Rasah nangis, terus nangis. Ngono kuwi iki nyawang kamera kae. Nyawang kamera kok nangis. Malah nangis ya. Biasa wae. Akarono karenan marti siwi. Sing wis ya wis, Mas, rasane nangis. Tak kira nek marti player. Pono kae. Sinawung sinawong resmi neng kidung. Jan, ya lanjutkan. Jan, anu MC-nya lungguh wae Mas. Oh, sinupo sinung karato. Pun tekepangaken menika calonipun Mbak Dewi Sanjaya. Amin. Ya mini le. Kaya ngene men lho. Rakitang turahan. Mereka tarata pakar tindeng ilmu luhur. Plilak pilih. Ora apa-apa tak ajari kendel tak ajari. Iya piye kaya ngono kok ya. Tumrap neng tanah Jawa
agama ageming aji. Turno tak mat-matke saiki rodok putih lho saiki bisa. Sikatan terus gak bendino ya. Wis, anu pelung gua we Mas. Lah piye? Tak duwete karo Mas Slamet. Ah iya, cacak. Ya, ayo rene medeng. Wek medeng kene. Aku nyaron ya iso bernuri wesi kene. Mas kecet ya iso nyaron ayo. Kok malah puter wali ini ayo. Lah kowe iki anu lho, tak goleke pasaran nek rumah sana. Bang, tenang. Ayo. 100 lawe ora gelem mudun ngopo. Ya. Yeah, matur sembah nuwun Mas Slamet. Yeah, Mas Slamet Trigunawan. Sesuk nek nganggo masker ki dicopot mlane. Kuwi ki dicopot ya. Urung Mas. Ya berterane kak maskere teles luntur. Aduh wong manis. Nalikane sepisan. Siapa? Sing nipung. Ya, ya cocok. Lah nek sing nipung trane bawa kok trane kok piye to? Lah iya lah apa salah to Mas aku Mas. Pinter. Lanjutkan. Aduh, mantap,
Aku Mas. Ngenteni. Aku. Iya, Mas Al. Andin nonton mriki. Punten nggih, Mas Pambiya Wereng nggih. Nggih, siap. Mangga dihabiskan. Aku ngenteni.